Ya ini wis ngopi udah tutut. Kita kepenak uripmu, Jir. Tapi ya iso nyawang dhewe to. Saiki uripku kaya ngopo. Iso nyawang dhewe omahku nanti-nanti enak. Mobil pirang-pirang. Nek gagas bondo ki wis turah-turah gitu. Wis liwat-liwat ya lek iki. Wes, amomoy. Tapi ya piye meneh. Jane iki yo diolokke wong do sombong ngono. Tapi yo duwe arti iki. Oh iya, sombong iki ora apik ya, Lek. Ane duwe, ya ora? Kuwi yo. Tapi yo dikarani sombong wis ben. Ora, Lek. Omahmu sing di kulon kae lho. Sing pinggir kulon dhewe kae lho. Mah, oh ayo. Sing gede kae mbok isine apa jare? Oh, kae we. Oh, kowe ora tau mlebu ya? Blas. Kowe ora tau mlebu. Omah iki lho jerone isine kolam 3. Wah, kolam renang iki. Tak isi abah iki. 3, Lek. 3. Kolam tok kuwi 3. Kolam tok. Wah, lah kok kolam ngantek 3 iki terus mbok nggo apa ae lek isine? Oh, dhewe fungsine Pret. Kowe ora ngerti. Fungsine kolam 3 ki ora kok terus 3 Pak. Mergo iso bangun ora ngono. Terus 3 kuwi yang siji tak isi air panas. sijine meneh. Pamane nek kademen. Oke. Aku iso renang to, teman. Oke. Sing siji yo air biasa kuwi. Anyep biasa. Ya, biasa. Lah kolam sijine lek sing isih kosong kuwi. Ambok nggo apa? Ayo jagani kowe to, Pret. Piye ta? Khusus gua aku kuwi. Renang. Oke. Aku kan ngerti kowe kira iso renang, makane banyune tak kosongi. Maksudmu? Oh, nek kolam. Oh. Ngerti kowe. Oke, keren.